Bu utawa njaluk tembang iya anak soleh. oh anak soleh Iya. Kanggo manten sekarone muga-muga sok nek diparingi putra anak utawa golek kencana kang bisa ndujarno anak lanang sing soleh, anak wedok sing solehah. Mergo iki awake dhewe pentase cedhak karo Pondok Gontor. oh Pondok Gontor Iya. Kula tak sawang ibu-ibu do nganggo jilbab kabeh. Mertanggani nek nang klancang kene iki piyayine ngibadahi tekun. oh Salate bakoh utawa salate kuat. iya Lingkungan ana rancang, lingkungan sing agamis, agamane kuat. Mau jamaah ana masjid, ana pinggir dalan kono, kuwi jamaahe yo pirang-pirang. Iki minangka bukti bahwasanya ana ing rancang kuwi lingkungan agamis. Nek kowe ora percaya, jam 3 sore itu dolana ning rancang kene. Langgar masjid kok adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong rancang langsung mak guduk neng sawah Bu. Dadi sira ora aku guduk-guduki neng masjid utawa neng langgar utawa neng musala. Neng sawah iki ngampiri kancane lho. Ngampiri kancane yo. Kang ayo leren nek padha macul, arek padha garap sawah nandur pari ya yo. Bareng sik padha ibadah salat bareng-bareng jamaah nang masjid ku lho sing kalke. oh iya Anak soleh ya, anak soleh. Enggak.
Thank you.